Jeblan kowe dolanan apa lho? Dolanane wong kuli. Iki tapi dosa, Mbak Lisa. Iki mari dosa ya Jeblan, mari ngetekno dhuwit. Ayo dolanan saka kono ayo. Ayo, yuk. Sapa kok diuculno? Paling ibuke golek utangan. Yo Mbak Lisa, ibuke sahabat ae. Mbak Lisa kowe kok njurutun kaya pitik. Bulan aku ape golek ibuku. Geremengai berak. Kalau apa berak kok geremang-geremeng? Iku cucu meliki. Aku golek ibuku dek bulan. Ibu kerja golek duit kok mau goleki koyok wong ilang ae. Man, dek mau nggo klambi apik. Ambune wangi. Tak sawang kaya artis ae. Iki bocah sing pinter. Nak, wong tuwa golek duit, aja mok ganggu ae. Wong urip iku pengen mulya, kudune gelem rekoso. Ngono apa ora? Iya, Dek bulan aku ngerti. Omben aku nek wis gedhe. Olehku kerja tak enggo ngepenakno wong tuwa. Lah iku ngerti. Abu gebra. Abu gebra. Kono-kono dan adus. Beradus pakai jajan. Aku ora adus tetep ganteng lah. Kono adus. Adus iki engko tapi kayak jajan.